Sugeng siang para pamirsa, pinanggih malih kalian kulo Andriani Yofi, lumantar pesona UNY TV. Ing kala dengan wekdal menika kula badhe ngaturaken pawartos ngengingi pesona Nuswantara. Ing antawisipun wonten Gunung Kawah Ijen ingkang mapan wonten Bondowoso lan Banyuwangi. Para pamirsa, tumuli kula aturi menika jangkepipun pawartos. Kawah Ijen minangka salah satunggaling wisata ingkang sampun dipun tepang wiyar dening wisatawan lokal Tuin Monconagari. Fenomena Blue Fire dados salah satunggaling kaendahan ingkang dipun segahaken Kawah Ijen. Kawah Ijen boten telas anggenipun narik kawigatosaning para wisatawan lokal Tuin Monconagari. Awit saking kaendahan alam ingkang dipun segahaken arupi fenomena Blue Fire. Fenomena Blue Fire menika namung wonten kali ing donya. Inggih menika wonten ing Indonesia lan Islandia. Latu menika kawujud saking welirang ingkang kobong saking panasing Keluk Kawah Ijen. Andriani Yofi, Pesona UNY TV. Boten namung ngegahaken kaendahan alam kemawon, Kawah Ijen ugi dados papan panggenan kangge pangupajiwanipun para pamatos welirang ing Kitha Bondowoso lan Banyuwangi. Kawah Ijen boten namung nyegahaken kaendahan alam kemawon, ananging ugi dados papan panggenan kangge pangupajiwanipun atusan pamatos welirang. Pamatos welirang menika saged ngempalaken welirang antawisipun 150 ngantos 200 kg welirang saben dintenipun. Welirang menika dipun sade ing pengepul welirang utawi saged dipun sade piyambak kanthi dipun damel dados obat kangge penyakit kulit. Reginipun saged maneka warni milai gangsal ewu ngantos dumugi 50.000 gumantung ukuranipun. Damel obat gatal digosok mawon. Dipendet sing halus, diosapke teng sing gatel. Panu Nggih panu. Lek panu dikerik-kerin Mas, kersane wonten tatune, diri disokani belerane. Gatel. Tapi nggih rasane perih-perih mantap ngono. Andriani Yofi, Pesona UNY TV. Inggih para pamirsa, menika wau ingkang saged kula aturaken Kandi Asesanti, Joyo Wijayanti Angluri Budaya Jawi, mugi rahayu ingkang sami pinanggih.